Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Dugi in ahsantum. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhuluhu awwala marratin wa liyatabbiru ma 'alau tasbira. In ahsantum lamun nglakoni ihsan sira kabeh, nglakoni apik sira kabeh. Oleh nglakoni apik bitaati kelawan taat. Iku sekitar niku nggih 7 baris dari atas nggih sing ayat in ahsantum. In ahsantum lamun nglakoni apik sira kabeh utawa berbuat ihsan sira kabeh bitaati kelan nglakoni taat. Ahsantum mongko berbuat apik sira kabeh, nglakoni apik sira kabeh li anfusikum manfaat keduwe awak dhewe sira kabeh. Li anna sawabahu krana sak temene ganjarane ihsan, ganjarane berbuat apik. Iku laha iku manfaat keduwe anfusikum, manfaat keduwe awak dhewe sira kabeh. Wa in asatum falaha. Lan lamun nglakoni elek sira kabeh. Sangka kata isaah bil fasadi kelan gawe kerusakan ya falaha. Mongko te akibate elek iku keduwe anfusikum. Ay falaha isaatukum. Falaha mongko iku keduwe anfusikum isaatukum te akibat eleke sira kabeh. Fa idza jaa mongko nalikane teka apa wa'dul akhirati apa ancaman sing akhir. Ayil marratil akhirah. Tegese ancaman sing kedua utawa sing akhir. Ba'asnahum mongko nangekno ingsun Allah hum ing ibadan nggih wingi teng ibadah lan auli ba'sin sadidin wingi. Liyasu wujuhakum supaya iso ngotori nggih, ngotori utawa melukai utawa menciderai sapa ikilah ibadan lan wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh. Yuhzinukum tegese nyusahno sapa wong akeh, sapa ibadan lan akum ing sira kabeh bil qatli lan pembunuhan. Wasabsi lan pemboyongan. Husnan kelawan kesusahan yadharu kang pertela apa huzn fi wujuhikum ing dalem wajah-wajah sira kabeh. Wal yadkhulu lan supaya padha manjing sapa wingi nggih ibadan lana nggih al masjida ing Baitul Maqdis. Ai Baitul Muqaddas tegese ing Baitul Maqdis fayukhribuhu mongko padha ngrusak sapa ibadan lana ing al masjid. Kama dakhalu kaya oleh padha manjing sapa ibadan lana. Kama dakhalu kaya oleh padha mancing sapa ibadah lana ing masjid. Wa kharabuhu lan padha ngrusak sapa ibadan lana ing masjid. Awwala marratin ing kawitane tingkah utawa ing kawitane keadaan. Wal yutabbiru lan supaya padha ngrusak sapa ibadan lana. Yuhliku tegese ngrusak sapa ibadan lana. Ma ing perkara alau kang padha nguasai sapa ibadan lana. Alau kang padha nguasai sapa ibadan lana. Ghalabu tegese padha menang sapa ibadan lana alihi ing atase ma. Oleh ngrusak tadbiron kelawan ngrusak tenan. Halakan tegese kelawan ngrusak tenan. Waqat afsadulan teman-teman padha nglakoni perusahaan sapa Bani Israil sanian kelawan ambal sing kedua, biqati Yahya kelan mateni Nabi Yahya. Fa ba'atsa mengko ngutus sapa Allah alaihi ing atase Bani Israil Bukhtanasor ing Bukhtanasor. Faqatala mengko mateni sapa Bukhtanasor minhum sanging Bani Israil ulufan ing ribuan wong. Wasabbalan ngiring utawa lan boyong sapa Bukhtanasor dzurriyyatakum ing anak turune Bani Israil. Wa kharabalan ngrusak sapa Bukhtanasor Baitul Muqaddas ing Baitul Maqdis. Wa qulna lan nitahno ingsun Allah fil kitab ing dalam kitab. Rupane asa rabbukum ayyarhamakum. Asa menawa-menawa sapa rabbukum pangeran sira kabeh ayyarhama ento melasi sapa Allah kum ing sira kabeh. Ba'dal marrati sause ambalan atsaniyati ingkang kedua intubtum lamun tobat sira kabeh. Wa in uttum lamun bali sira kabeh ilal fasad maring kerusakan. Udina mongko balik sapa kita ilal ukubati maring penyiksaan. Waqat adulan teman-teman padha bali sapa Bani Israil bitakdzibi Muhammadin kelawan nggorohno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasallata mongko nguasai sapa Allah, nguasakno sapa Allah. Alaihim larat ing atase Bani Israil. Bikot li Quraidah kelawan merangi utawa mateni Bani Quraidah wa nafyin Nadir lan ngusir Bani Nadir. Diusir ngantos tok Ilya ngantos tok Palestina. Wa darbil jizyati lan majibno jizyah alaihim ing atase Bani Israil. Wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun jahannama ing neraka jahannam lil kafirina kedhe pira-pira wong kafir. Tak gawe hasiran ing nggon apa nggon leren utawi nggon bui. Muhtabasan mahbasan tegese nggon penjara wasijiran lan tegese nggon bui. Mahbasan tegese nggon penjara wasijiran tegese nggon bui utawa penjara. Mbon nggih kula terangno mulai napa. In ahsantum ahsantum napa? Li anfusikum. Terus kula terangno nggih sing kados kunci tenggene surat Bani Israil nggih niki. Pokoke sampean paham ra paham niku diusahakan bawa kitab nggih. Jadi nanti apa sesuai tradisine Quran nun wal qalami wa ma napa yasturun. Jadi tradisi menulis dan tradisi bawa kertas itu tradisi paling tua nggih, dan yang paling diakui Islam. Terus sampai dadi sumpah pangeran apa nun wal qalami wa ma napa yasturun. Terus ketika pertama Nabi Muhammad angsal surat nggih surat Iqra, termasuk Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama napa bil qalam. Jadi itu tradisi paling tua dan paling manfaat sampai sekarang. Tradisi nulis, tradisi kertas ya, atau ya alat tempat tulis ini. Terus kalau nyuwun teng jamaah, pokoknya nak sing teko awal nggih ngrungokno, mboten usah nyambut jamaah sing kedua ketiga nggih, karena orang yang datang awal lebih berhak mendapat ilmu. Itu dulu mulai Nabi begitu. Jadi siapa yang datang di sof awal itu tidak boleh hak sof awalnya diberikan sama orang yang datang terlambat, meskipun orang yang dihormati. Karena ya nanti tidak adil tuh, orang yang datang awal, panitia yang datang apa? Terlambat. Ya itu. Terus kalau nyuwun yang datang awal itu berhak mendapat lebih baik. Selain itu guys, secara teori ilmiah, nak sing datang awal itu dapat banyak, mungkin yang belakang tanya atau ketinggalan bisa nerangkan. Kalau yang datang awal melok plengaan, malah hilang loro-loro. Itu jadi tradisi-tradisi yang enggak benar itu kita benahi. Itu dulu zaman Nabi itu begitu. Jadi yang datang awal ya berhak mendapat segalanya. Mohon kula terangno nggih. Kaedah dalam ilmu tafsir nggih, kula bolak-balik matur nggih. Niku wonten kaedah sing paling populer dan dipakai niku al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Niku saya ulang-ulang ngaji teng pundi-pundi. Quran tuh diturunkan tuh dengan satu sebab nggih. Semua ayat Quran diturunkan itu dengan satu sebab. Sing dikenal jenenge asbabin nuzul. Asal usul Quran diturunno. Tapi kemudian karena Quran itu menjadi pegangan umat Islam seluruh dunia, niku yang diambil itu bukan asal usul nuzul, tapi al-ibratu bi umumil lafzi. Ya lafat yang ada di Quran itu menjadi milik semua Islam sedunia, semua umat Islam sedunia. Kados surat Bani Israel. Satu surat yang Allah itu banyak dialek dengan Bani Israel. Ya, Bani Israel gini ku min dzurriyyati Yaqub. Kula wingi menerangaken setiap istilah Bani Israel di Quran atau di hadis itu menunjuk awladi sinten Yakub, bukan Israel sebagai negara yang sekarang nggih. Bukan Israel sebagai negara yang sekarang. Namun salah paham, bukan Israel yang sebagai negara sekarang. Tapi awladi Yakub. Ya, di mana termasuk awladi Yakub itu adalah Yahuda, dan yang lewat dinasti Yahuda itu kemudian disebut Bani apa? Israel. Karena yang lewat Yusuf niku nglahirno golongane Nabi Ibrahim, kemudian nglahirno Nabi Muhammad. Sebab niku nasabe Nabi Muhammad mbek wong Israel nggih nembe misanan minduan wong sing lewat. Nggih, sing lewat Yusuf niku nglahirno Nabi Muhammad, mulane riyen sing golongane lewat sinten? Yahuda nglewatno Bani Israel. Mulane terkenal Yusuf iku Al-Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Mergo Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ya tapi kok kemudian sing tok Nabi Muhammad berarti jalur sing liwat sinten? Yusuf. Mergo Yusuf bin Ishak bin Yakub bin Ibrahim. Itu makanya terus terkenal nak Nabi Yusuf Al-Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Mergo Yusuf Nabiullah. Yusuf bin Yakub Nabiullah bin Ishak bin Nabiullah bin Ibrahim. Lah sing Nabi Muhammad Ibrahim lewat jalur Ismail. Nggih, lewat jalur sinten? Ismail. Mergo Nabi Ishak gadah dulur liab Nabi Ismail. Berarti Nabi Muhammad tuke Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail. Lah berarti nak Ismail kalian golongan Yahuda rak nembe ponakan nggih, Pak Lek nggih. Wis pokoke misanan minduan hubungane Nabi Muhammad mbek dinasti Israel nak mboten misanan minduan terserah wong Jawa niku. Sing jelas niku ngoten niku silsilah nggih, ben sampean ngerti silsilah nggih, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sementara Nabi Muhammad di ujung-ujungnya dok bin Ibrahim lewat sinten? Ismail. Lah kenapa? Karena nasab yang ini pula kemudian dia itu sering banyak dapat khitab saking Allah karena Bani Israel turunan Nabi. Ya kula baleni malih. Karena nasab yang ini pula Bani Israel sering untuk khitab langsung king Allah. Ini ku sampai era Nabi Muhammad sering wonten khitab ya Bani napa Israel. Nggih niki rungokno niki ya Bani napa Israel. Tapi karena khitab ini pula nglahirno satu kecelakaan sosial, gini ku terus wonten mitos. Nak wong dadi nabi iku kudu min dzurriyyati Israil. Nggih, min dzurriyyati napa? Israil. Sehingga ketika ana kabar Nabi Muhammad ku nabi, wong-wong Mekah, wong Madinah, wong putih-putih ora percaya. Wong Arab ora min dzurriyyati Ismail kok dadi napa? Nabi. Nggih. Sebab itu wis koyo dadi mitos laukana khairam ma sabaquna ilaih. Umpama kenabian ku tenan barang apik, mesti Muhammad ora bakal nyelip kita. Maksudnya umpama padha-padha dadi nabi ku kita ora Muhammad. Ini kula cerita nasab ya. Lah kemudian Nabi Muhammad iki ngalami dua model untuk menyelamatkan salah paham itu. Di sisi yang lain Nabi Muhammad akan mengajarkan inna akramakum indallahi atqakum, bahwa untuk Nabi itu tidak harus Bani Israel. Di sisi yang lain Allah itu punya tradisi kalau Nabi itu ya punya mbah-mbah Nabi. Sehingga Nabi Muhammad piyambak terus adu polemik sejarah niki. Ben sampean ngerti ben apa ya, bahwa Nabi Muhammad juga ngalami polemik-polemik intelektual. Sebab itu Nabi Muhammad akhirnya meluruskan sejarah. Ini ku aku ya ora wong liya sangka Bani Israil. Mergo Bani Israil ku nak ra misanan yang minduanku itu tadi, karena Nabi Muhammad secara nasabiah tok Ismail, Ismail bin Ibrahim. Sementara Bani Israil ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kula baleni malih iki. Sebab niku lah Bani Yakub sing saleh sing liwat jalur Yusuf, Yusuf bin Bunyamin itu yang dulur liab. Dados Nabi Yakub gadah garwa sing Yusuf bin Bunyamin li sakit, sing mbek Yahuda CS namung napa? Liab. Sebab niku ikhwatu Yusuf gwedhinge sak boleh mbek Yusuf mergo namung dulur napa? Liab. Ini kula cerita ilmu nggih ben sampean paham polemik-polemik intelektual Islam nggih. Akhirnya Nabi Muhammad karena beliau ingin mengajarkan inna akramakum indallahi atqakum, sing penting takwa gak nasab. Ya kalah dengan fakta bahwa tradisinya Allah itu ngutus Nabi itu turunan Nabi. Sehingga akhirnya Nabi juga menjelaskan bahwa beliau itu ya min dzurriyyati Ibrahim. Beliau juga min dzurriyyati Ibrahim. Tapi ya itu tadi kalau bolak-balik. Tapi karena Nabi itu tidak ingin ada ilmu nasab itu menggugurkan faham inna akramakum indallahi atqakum, bahwa yang penting itu takwa, sehingga teng berjanji teng dibak diterangno wa adna nubila raibin inda adzawil ulumin Nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu wa muntama. Sayyid Adnan sebagai mbah-mbahe Nabi, leluhure Nabi itu bila roibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu wa muntama. Tapi wah semanten ora iso diterangno persise iku piye. Nggih, persise iku piye. Iku sing disebut waraf uhu ilal khalili Ibrahim amsaka an syari'un apa? Wa. Dadi waraf uhu utawi unda-undaane nasab Sayyid Adnan. Nggih, maksude persise Adnan bin sapa nganti ila Ibrahim, tumeka maring Nabi Ibrahim ku amsaka an syari'u wa. Itu tidak dibicarakan oleh Kanjeng Nabi. Maksudnya ora jelas persisnya piye. Tapi niki rungokno tenan. Sejarah intelektual begini kemudian menjadi polemik serius. Yaiku ketika Nabi Muhammad ngadepi wong Yahudi sing pinter-pinter. Cemat, saiki kaya adu ilmu tuwa. Wah, iku kuwetara banget mulane. Adu ilmu napa? Tuwa. Yaiku zaman Nabi ning Madinah aku debat mbek wong Yahudi sing pinter-pinter. Mat agama manyar, tapi jek tak tampa, mergo jek masuk akal. Lah piye kok masuk akal? Ya apik kowe cah nggawa agama anyar tapi jek apik. Jek anut senior-senior. Iku Nabi pertama teng Madinah, iku 16 bulan madhep Baitul Maqdis. Ya apik lah, artinya trennya para nabi jen kiblate Baitul. Karena Mekah itu tidak punya tradisi nabi. Mekah itu sama sekali tidak punya tradisi nabi. Pertama ana tradisi nabi ya Nabi Muhammad niku. Sehingga semua bentuk kenabian tentu mengacu sing jenenge Baitul Maqdis. Ya semua bentuk kenabian tentu mengacu pada Baitul Maqdis. Nah, ketika Nabi Muhammad madhep kiblat Baitul Maqdis, cara wong pinter-pinter wong Yahudi jek masuk akal. Jek iki nabi anyar nggawa ajaran anyar tapi jek masuk akal. Mergo salate madhep Baitul Maqdis. Won ben roh sejarah Nabi salate mau 16 bulan madhep 16 bulan madhep pundi Baitul Maqdis. Suatu saat Nabi untuk khitab kon madhep Ka'bah. Nabi teng Madinah lho, eling-eling posisi beliau teng Madinah. Bareng madhep Ka'bah terus jadi polemik. Muhammad tuh piye? Agama jadi go kangen-kangenan. Niku padune dekne kangen keluargane terus nak salat madhep daerah asale. Agama jadi go kangen-kangenan. Sampai terus saya qulu sufa minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa? Alaiha. Piye Muhammad wis bener-bener madhep Baitul Maqdis kok saiki melengkar madhep Mekah. Lah melengkare Nabi Muhammad madhep Mekah niki sing dadi asal usul penguaan sejarah ulang. Terus Nabi gelem ra gelem kudu debat secara historis. Gelem ra gelem kudu debat secara napa? Historis. Akhirnya Nabi debat secara historis ora Baitul Maqdis sampai Mekah itu wondi. Corong Yahudi tuwa Baitul Maqdis. Jadi kiblatul anbiya kudu Baitul Maqdis. Cara Nabi Muhammad tuwa Mekah. Yaiku terus disejarahno inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah napa mubaraka wa hudalil alamin. Terus fihi ayatum bayyinatum maqamun napa Ibrahim. Ora iso Baitullah pertama kudu Mekah. Mergo Mekah iku didirekno Nabi Ibrahim. Lah secara nasab Nabi Ibrahim iku mbahe Yahuda. Berarti kiblat Baitul Maqdis iku kiblat angkatan putu, paham ya? Mekah angkatan mbah. Jadi gelem ra gelem ngomong sejarah. Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak berarti Ibrahim angkatan buyut, angkatan mbah. Padahal Mekah niku fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Ini rungokno. Nabi ilmu ngene iki wis mati nang NU mergo wong NU senane wiridan, gak seneng ilmu. Mulane iku ilmu ngene iku pancen pendhake urip nek dienggo tukaran. Kabeh ilmu iku iso urip nek dienggo napa? Tukaran. Dadi ya penting tukaran yo. Lah sampean takono kiai-kiai sing wani Gus Dur iku mergo dekne putu Mbah Khalil. Mergo dekne di sejarah Mbah Hasyim Asy'ari murite Mbah Khalil. Lah kula ora apal, kula sering jagongan mbek kiai-kiai. Nek lagi seneng Gus Dur ndiri wong NU. Ora ono wong NU kecuali utang jasa mbek Mbah Hasyim. Kowe sing wani tukaran alasane Mbah Hasyim dhewe sing sebagai sumber NU murite Mbah Khalil. Lah dekne kadang sing wani putune Mbah Khalil. Nah, jare pondok Sidogiri Mbah Khalil piyambak nate ngaji teng Sidogiri. Kiri. Dadi tabare tapi itu penting. Artinya itu terungkap. Lho nggih kula nu ngertos sejarah-sejarah itu sakwise Gus Dur sering ra cocok mbek Kiai Maimun. Niku akhirnya terungkap sejarah. Gus Dur ngregani Mbah Mun mergo Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Mbah Mun ngregani Gus Dur uga Mbah Mun muridé Mbah Karim, Mbah Karim muridé Mbah Asari. Mbah Asari mbahe Gus Dur. Tapi Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Tapi ngono iku terungkap mergo tukaran, muga gak mboten. Dadi ya emang harus begitu. Paham gitu? Terus itu penting ya. Artinya satu modal intelektual itu penting karena untuk merunut itu. Ya itu sama seperti yang dialami sekarang itu. Orang yang pro Megawati itu begitu mendewa-mendewakan Soekarno, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Bung Karno, sampai ada paham Soekarnoisme. Bahwa Indonesia itu seakan-akan dimulai dari Soekarno. Memang deklarator kemerdekaan Indonesia itu Soekarno. Tapi umat Islam atau partai-partai Islam itu tidak kecil hati. Karena embrio yang bernama Indonesia itu dari tahun 1908 sebelum ada partai nasionalis yang berani melawan kolonialisme Belanda adalah partai-partai Islam, sehingga kebangkitan Indonesia dimulai 1908. Karena saat itu yang pertama mencetus ide melawan Belanda adalah kiai-kiai Islam, yaitu saat itu bikin Serikat Dagang Islam. Terus lama-lama menjadi Serikat Islam, terus lama-lama menjadi partai Islam. Dimulai dari angkatannya HOS Cokroaminoto. Jenenge Haji Umar Said sinten? Cokroaminoto. Terus disingkat jenenge HOS Cokroaminoto. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam karena dulu pertama pendiri Indonesia era kepartaian niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogya napa? Karto. Itu semua negeri napa? Islam. Ya, paham? Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PNI. Ben sampean kan kita ini kan kayak dininabobokkan, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Sehingga nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya itu kan namanya pengkerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berfaham Soekarnoisme saja. Ya sama, tapi kita juga adil sebagai kiai juga adil. HOS Cokroaminoto bikin partai Islam adalah untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi ya itu tadi, kemudian ini dikerdilkan secara politik. Di sawangannya nek wis duwete Pak Hasyim mbek Mega nasionalis religius saiki sudah di tren. Angger duet senengane pasangan nasionalis sampai religius. Apa nak nasionalis terus wajib salat? Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan wajib. Apa kena wong Indonesia terus wajib salat hanya karena atas nama nasionalisme? Apa nak wis kiai terus wajib bayar pajak? Itu kan pengkerdilan, proses pembohongan, ya. Pembohongan secara publik. Kowe dibodhokno, sedurunge bodoh, itu kan ya, itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodhokno nggih napa? Nurut. Makanya kulo seneng ya, kayak kemarin hari kebangkitan nasional itu seneng kulo diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1908. Penting. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri, karena bangsa ini berdiri semenjak 1908. Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai HOS Cokroaminoto sampai macam-macam, ya serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap wis sakwise tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur jadi presiden ya sah karena Mbah Hasyim Asy'ari berjuang sebelum tahun 45. Megawati ya sah. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama semuanya sah. Pak SBY juga sah. Karena keluarga militer. Apa meneh dekne mantune Sarwo Edi sing ra roh sapa? Perjuangane mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoke sing dikenek didol pokoke. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional dan lewat para kiai. Kiai itu takokno sejarawan manapun, kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor-profesor sejarah tetap bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Bahkan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang. Karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad. Bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan itu perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang sing ra roh duit, ra roh dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lho, mboten niku lho fair. Sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sama lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Sama takokno sejarah, cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenik. Itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda, sehingga mereka bikin Serikat Dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunya wae Cina wae wong kafir. Dekne trimo njaluk Arab-Arab salam template itu kan, itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng, mugo bupati kelar salam template, sementara sing sugih bupati, ini kere-kere diutar-atur, dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah, terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu nggih kula balik malih teng sejarah. Lah, Nabi Muhammad ketika ngalami polemik-polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Nabi bolak-balik dirunut teng ngenteni napa? Tukaran. Yaiku ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek wong Yahudi, agama mbek aku orisinil di. Jare Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad, jare wong Yahudi ya orisinil wong Yahudi. Lah, sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah, ketika Quran ngendikan anittabi' millata Ibrahim napa? Hanifa, bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim itu bukan sekedar keteladanan dan fisik mboten, ya adu ilmu tuwa niku. Adu ilmu tuwa. Maksudnya adu ilmu tuwa, andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane jare Quran ha antum haula'i hajjajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la ta'lamun. Terus ma kana Ibrahimu yahudiyya wala nasraniyya walakin kana hanifam muslima. Terus adu ilmu tuwa. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa. Lah, anakku Islam pendirine Ibrahim, rak tuwa napa? Itu satu ilmu tuwa. Lah, Quran wis kakuati wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di. Lho, Taurat Injil ku ana rak sakwise periode Ibrahim. Iku ngejenenge adu ilmu napa? Tuwa. Ya mulane saiki dhisik Mbah Hasyim apa dhisik Mbah Khalil? Apa dhisik Mbah Sidogiri? Apa dhisik? Lah, nek adu mbah gak barbar. Tapi ngono iku terungkape sakwise tukaran. Ya tunggale tukaran sakniki. Zaini Wahid rak ponakan. Lah, Muhaimin nek dibela Lili Wahid malah bulike. Lah, ora ana bare. Lah, jare Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut ya ngenteni tukaran. Lah, itu tren teng putih-putih. Lho, santri Sarang ngerti sejarah Mbah Hasyim gak ada hubungan mbek Mbah Sueb itu jek tukaran. Riyin-riyin mboten ngerti. Jek rodok tukaran. Akhirnya ya karena Yai sering pidato bahwa Mbah Sueb apa Mbah Ahmad dengan Mbah Hasyim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasyim nanti ngaji Mbah Sueb itu baru tahu. Makanya ora tahu cocok tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Ke Mbah Mun di guru Mbah Karim, Mbah Karim di guru Mbah Hasyim Asy'ari. Lah, Mbah Hasyim sendiri nanti ngaji Mbah Sueb, ya begitu. Makanya kayak kula nu dadi kiai menangan, nasab kula saking mbok-mbok kula bodoh. Ya itu tadi guru-guru ngalim. Enggak ya pendak napa? Tukaran. Mergo nek ora tukaran niku wong kan senengane damai. Kaya wong besanan nak ngoten, nak lagi rukun penting bocah apik sayang bojone ya wis. Dan nak lagi tukaran, aku mula-mula di mantuku ya gak seneng. Iku nak mek mantu wong biasa. Ya delok pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa.